Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadil asyrafil khalqi jami'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wasa'adatal haqiqiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima liqadri azamati dzalika fi kulli waqtin wa hayyin amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedaya, alhamdulillah kula panjenengan sedaya nampi pinten-pinten rahmat nikmat saking sanipun Allah sehingga saged pinaringan kesempatan rawuh wonten menika majelis. Mugi-mugi kerawan kula panjenengan sedaya dipun cater dipun ketetapan Allah dados amal hasanah al-mugi-mugi dan kita sami naos saged nampi ilmu kang manfaat di dunia wal akhirah. Bersama menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani wa ja'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi ulihim wa ja'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasan al fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedaya. Wonten ing pengaosan menika badhe kita lajengaken dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Dawuhaken kaifa yusyriku qalbun suwarul aqwami muntabi'atun fi mir'atihi. Am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi syahawatihi. Am kaifa yatma'u ayyadkhula hadratallahi wa huwa lam yatathahhar min janabati ghafalatihi. Am kaifa yarju an yafhama daqa'iqal asrari wa huwa lam yatub min hafawatihi. Kaifa kaya apa yusriku bisa padar apa kalbun ati. Suara akwane kang utawi gambare pira-pira kahanan iku mun tabiatun wis kecetak. Wis kecetak pimir atihi ing dalem kacane ati. Kula panjenengan sedaya niki gadah mana? Niku gampang kehijat, gampang kaling-kalingan boten saged nampi tambahan cahaya hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Menawi rumiyin sehalit riyen kita niki kan sering dolanan niku nggih. Kaca nilon nek ditemperno teng srengenge. Nggih, niku lak saged dilerengi, saged padang. Jadi cermin ngadep teng srengenge niku padang. Niki lek ditemperno teng tiang ngoten nggih. Ya bleng persis
srengenge. Atine manungsa niku jane meh kaya ngoten niku. Atine manungsa niku sajane lek saged madhep dhateng nur cahayanipun Allah Subhanahu wa taala, ati niku nggih iso padhang. Ati niku saged padhang. Lek lepasi ati niku madhep teng Lauhil Mahfuz, ngoten nggih saged napi pinten-pinten informasi. Lek ati niku pas padhang lho niki pas padhang. Niku sedulur persoalan selesai. Tapi enteng tak ada terus pundi. Gustafa kurus macam-macam apa enggak peteng mboten iso nembakno pepadan. Istilah mboten nembakno pepadan. Mergo napa? Kadung ketutup gambare gambare dunya. Jenengan kadung kelingan mawon nek enten musuh sing ngadep teng sampean merengut becucu. Niku nek ngecak teng ati niku mengke sing metu mesti napa? Usaha aktivitas panjenengan sing kira-kira arep ngadepi musuh niku wae. Peteng mboten enten pilihan-pilihan sanes mergo peteng. Nek sing ngecap niku gambar duit, akhirnya tergerak golek duit. Sing ngecap niku gambar dunia, wong niku akhirnya golek dunia. Sing ngecap pas tengah ati niku sing ngecap kebutuhan-kebutuhan, akhirnya wong niku wedi gak cukup. Sing ngecap nek niku sedaya ngecap tengah ati mboten iso padhang, niku jenenge atine peteng. Lah nek ati peteng niku mboten saged nampi hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Mboten. Enten pitakon malih. Lah nggih, jane nggih pun padhang jane. Wong bolak-balik nggih pun melok ngaji, pun krungu keterangan nggih pun paham, nggih mboten ingkar. Ya monggo lek wong urip iku dunung ibadah ngoten nggih pun paham. Tegese niku nggih mboten bantah pun nglenggono. Jane ya wis padhang. Ya pun padhang lho nggih. Awak dhewe iki rata-rata khususe wong Islam teng tanah Jawa niki rata-rata niku pun padhang. Mergo sak mendu-mendune wong Jawa, wong tanah Jawa niki isih duwe Gusti. Jenenge niku isih iso ndelok barang gaib sing jenenge Gusti niku kesian tencape sitik-sitik pengati. Tapi kene napa kok mboten iso budal, ora iso berangkat. Nggih. Tumandan sing menuju dhateng Allah niku kenapa? Nuwun sewu nggih kaya nggih sak kula ngeten iki. Kadung diceluk kiai ngoten nggih. Iki insyaallah ya luwih padhang. Tapi kene napa kok panggah budal ibadah panggah rasa-rasen. Budal ibadah panggah rasa-rasen. Kok abot men mboten iso berangkat teng Allah niku perkara napa? Kali Syekh Ibn Athaillah mboten dijawab, tapi malah ditakoki. Kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bisyahawati. Bagaimana hati itu bisa diajak berangkat menuju kepada Allah kalau hati itu keserimpet-serimpet syahwatnya? Hati ini mulai keserimpet syahwatnya bantal ngoten mawon pun mboten iso budal jamaah. Keserimpet syahwat napa? Kepengin delok TV ngoten mawon pun mboten iso budal ngaji. Keserimpet kesenengan napa ngoten mawon pun krungu azan itu ya gak enak azan. Padahal aku ngerti to nggih lek jamaah niku 17 derajat lek salat ijen niku namung oleh sak derajat niku insyaallah lek wong tau ngaji sithik-sithik lho temen tau krungu dah cilik-cilik nek pujian nggih. Ayo para kanca padha salat berjamaah lho nggih. Niku dhek sering krungu tapi nggih pangga sing jenenge masjid langgar niku lek jamaah ya paling tak baris ngoten mawon. Napa kok abot ngoten? Mergo keserimpet mukabbalun terikat bisyahawati dengan syahwatnya niku. Terus enten sing takok malih. Jane nggih syahwat-syahwat niku mumpun diimpet jane. Mumpun diimpet, mumpun budal, mumpun berangkat. Tapi kenging napa berangkat niku kok mboten iso ngrasakno mlebu teng arena kejuhanan. Artinya ketika dia muni Allahu Akbar salat ngoten niku nggih tenggurine makmum tenggurine imam ngoten. Niku nuansane salat niku kok gak iso
Napa nggih krasa lek aku iki sebo ning ngersane Allah, ditinggali Allah kok mboten saged ngoten niku ten napa? Kali saya gunakan apa ilah ditakoi genten mak. Kaifa yatma'u an yadkhula hadratallah? Bagaimana hati itu bisa diajak masuk? Dia ingin masuk di wilayah arena ketuhanan. Sementara wa huwa lam yatathahhar. Wa huwa ala utawi ati kulam yatathahhar durung disuceni min janabati ghafalati saking ghaflah, saking kelalen, keterlenaan yang menyenangkan seperti orang jinabat. Ya, nyatane nun sewu kula panjenengan niku nemu puncak krisma kemarman niku lha pun duwe cita-cita pokoke aku iki marane panen. Lho panen tenan nun sewu lha kaya wong ketemu bojone. Jenenge kula njenengan artine pun jimak karo donya. Sampai lali Gusti Allah. Jadi sedinten niku kula panjenengan kira-kira jimak donya niku bolak-balik. Jadi nalika pun jimat donya bolak-balik mestine kudune lek pas wudu nika ya dijinabati mestine ngoten. Disuceni mulane kon wudu mripat sing ket mau esuk niku ndelok donya diwudoni irung sing nang wudune diresiki nggih. Sajane banyu niku wudune kangge banyu, banyu niku lak asal muane urip. Asal muane urip pak arep niku cedhek dhateng Allah. Tangan sing mau dibunyekel sembarang kalir diwudoni mestine ngoten. Lah kula panjenengan ternyata wudune sik wudu wadak wudu apa atine dereng wudu krana urung wudu senajan awake wis salat sing suci lak nembe awake to wis diwudoni sing insya Allah akbar niku awake lah atine niki dereng wudu atine dereng adus mulane iki terus gak wani mlebu masjid atine niku lho artinya suasana kehadiran Allah, suasana sibuk di atas malam itu gak bisa dirasakan. Ya Pak, gak mau. Terus Allahu Akbar yang ngerti ini. Ini tak dindi. Kulauan itu nanti kok. Ini mami yang ngerti ini. Bisa balapan gulai kunci kali buju kula. Ini kesakit ngerti ini. Padahal jelas jadi imam. Imam itu lah. Jadi juru bicara untuk sowan teng ngersane Allah lah. Ngerti ini. Sampai wonten keistimewaan pokoknya ana imam wis maca Fatihah niku makmum niku Fatihah ditanggung imam. Lha tapi kok imamnya malah pelo to atine. Mugi pas ajeng enten undangan tahlilan niku badhe misa wektune. Lah golek kunci sepeda motor niku kontake niku mboten ketemu-ketemu. Wala bujur kula kula kan ngewangi kula dhewe goleke ora ketemu-ketemu terus enten adzan isya dereng enten sing imami terus wis ngene bae sampean ning kono jamaah dhisik tak golekane kuwi dadi sampean sedeng berjamaah sedeng wis ketemu karo budal tahlilan kula nggih budal nglanggar ngimami ngoten Allahu akbar kuwi maca Fatihah jenenge fase ya ayo nggih Bismillahirrahmanirrahim. Mengerti kau? Jelas cangkem ini muni Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pengasih. Itu lah suasana itu kan suasana ketuhanan mestinya. Lah kau buat itu? Ati kula itu siapa enggak? Se. Sakjane kunci nemu sepeda motor mau neng di loh. Terakhir mang ngontak mang terakhir. Alhamdulillahirabbil alamin mang bertanggih mlaku-mlaku nganggo klambi batik Arrahmanirrahim sik klambi batik men tak jandhane ning ndi. Jadi kene muni Fatihah gak keliru ning atine niku blas mboten ngadep Allah. Jenenge tidak bisa ya keluar hadratallah. Mboten bisa masuk di arena ketuhanan itu. Mergono apa ini kuau? Kadung napa? Atine kula jenengan iki kadung cara wong kadung pacaran terus kadung ngrasakno jinabat apa goblok lali kali Allah niku lali niku malah dadekno nek mah sehingga nalika dijak eling niku wegah atine iki. Ya senajan awak iki pun budal ning atine pancen mboten sakit.
Karena itu memang enggak bisa disatukan. Ati lalai tidak mengingat kebesaran Allah, tidak mengingat kehinaan diri sebagai hamba Allah. Niku jelas wong sing model ngoten niku atine mboten kena dijak tunduk teng Allah. Mungkin awake iso salah. Iso ruku, iso sujud. Ning sing jenenge ati panas tengel-tengel milih liyane. Ya mulai ngos mawon cara nun jauh ngeten iki. Jenengan hadir teng pengawasan ngeten iki nggih. Lek ati jenengan niku nun sewu wis kadung jimak tenggene napa sing enten teng omah wau. Kadung wau pemane masak enak terus. Karena digeret kancane dijak budal kaji mriki urung sempat ngicipi ngoten. Ngeten iki pas aja jenengan hadir teng mriki awake ati niku sik panggah kelonan kalih napa sing jenengan sama nangen-nangen wau. Ini gue kadung kemantel-kantel ngoten iki. Mulane terus perlu ada ikhtiar untuk niki, untuk mensucikan iki. Supados layak yang namanya hati itu untuk sedo suwan tengene kesucian Allah. Ibaratnya wong ngoten nek wau sekesuk bar jegur sawah macul tandur kupak lumpur niku lek ajeng suwan Pak Bupati ya kudu salin niku. Lah nek urung salin dipaksa mlebu pendopo ya ora wani, upama nekat mlebu ya diusir kalih satpamu. Awak mungkin resik. Ya, tapi hati gak resik tetep mboten saged mlebu. Terus enten sing tanglet mari. Terus ini. Nek soal niku insyaallah mumpun saged. Jane nggih mumpun cocok kula niku lek ibadah pas salat ngoten nggih. Lisane muni alhamdulillah ati niku mumpun muni. Tapi kok mboten saged padang sing tenang terus kaya kiai-kiai sing sepuh-sepuh sing awas-awas ngoten iki kok moro saged ngerti sadurunge kedadian disorongi informasi kali Allah mboten terus mundi sing kula atai lah genten tanglet kaifa yarju abjar ahmada qaifal asrar. Bagaimana hati itu bisa berharap untuk memahami rahasia-rahasia Allah yang lembut, rahasia Allah yang rumit, sementara wahwa hati ikulam yatub durun gelem tobat min hafawati saking pira-pira kesalane ati. Atine kadung duwe pemahaman sing salah kaprah. Niku nalika diduduhi Allah Taala barang gaib sing ora cocok karo keputusane ati yo gak nampa. Kadung umume dhek elek ngitung 8 tambah 8 16. Dijujurno rahasiane Allah 8 tambah 8 80 ngoten yo gak nampa. Kula njenengan kadung duwe keyakinan ing jero atine niku lek wong urip sing penak lek duwit akeh. Bojone akeh, montore akeh, sawah ombo. Nek kadung pun kemantepane ngoten. Didudui kenikmatan bangsa widodari, bangsa ganjaran, nggih mboten napa. Niki ta salah satu bentuk hasil renungan saking tafakur lan nuzulah niku ngeten iki. Muncul pinten-pinten napa? Pertanyaan-pertanyaan. Sing jelas nek wong gelem tafakur niku mboten saged napa? Kesimpulan niku bareng sing bertentangan niku mesti gak iso jejer, gak iso bareng. Lek jenengan milik dunya mesti akhirate gak keurus. Mesti gak keurus. Jenengan lek pun maksud ngalor mesti gak iso maksud ngidul. Jenengan pun nyekel napa mesti mboten iso nyekel liyane. Barang sing peteng ora iso kumpul barang sing padang. Barang sing padang gak iso kumpul barang sing peteng. Sedaya sing dipitakonke niku wau niku pertentangan-pertentangan sing mboten saged bersatu. Termasuk napa? Padange ati karo petenge donya. Padange ati niku nganggo pepadang iman. Padange ati niku nganggo pepadang keyakinan. Tapi lek ati niki pun kadung marem, kadung anteng, kadung napa istilah kedemek
ning gone Aghyar. Ngertos Aghyar ya. Aghyar niku perkara sing gampang berubah. Arti niki kadung kesengseme teng urusan-urusan sing bangsa duniawi. Niku lek aja dilebokne teng urusan-urusan sing bangsa liyane duniawi mboten niku mboten saged mampu. Termasuk malih wong niku lampun padhang atine, pun mulai roh. Oh, sing penting wong ngene, sing penting wong ibadah ning Allah pun sadar mulai padhang nggih. Niku kudu enten proses perjalanan. Tapi ternyata proses perjalanan niku sing enten sing ganduli malih. Napa? Nalika ndek kenalan karo dunya niku, syahwate, kesenengan-kesenengane terhadap dunya niku terpenuhi. Tapi lek wong niku ajeng budal ibadah, syahwat niku kudu ditinggal. Jadi kan ajeng budal salat mawon ninggal kesenengan kathah kan. Jadi ora suwe ninggale salat emong-emong pinten menit to nggih. Mulane nggih abot. Mergo al-masir ilallah niku perjalanan dumateng Allah niku kudu memutus, kudu menempuh pinten-pinten akobat, pinten-pinten jalan sulit, jalan rumpil. Nggih. Sing sedoyo jalan rumpil niku wau berat. Nek setara fisik kudu persalahan niku namung pinten jenggingan. Zakat niku namung pinten persen saking dunya. Mboten kathah saking bondo sing dizakati. Poso setahun niku nggih namung sak wulan. Nggih. Salat sedina sewengi niku namung pinten menit. Tapi kok abot lakoni niku sedaya krana teteng mboten iso ndelok barang sing padhang, upama iso ndelok barang sing padhang niku mesti bertentangan kalih napa sing dadi kesenengan. Krana wis seneng niku sing disenengi niku perkara sing kira-kira walian kalih Allah taala. Mugo sing disenengi dunya niku rusak, lah mongko Allah niku langgeng ora rusak. Sing disenengi dunya niku kotor, mongko Allah niku suci. Ya mesti mboten pun. Wong sing awake kotor kupak lumpur mesti wegah, mboten kerasa nek dilebokno ruangan sing resik. Wong sing kulina, nuwun sewu niki. Kulinane omah niku gak mesteran. Pemeneh ndek kulinane nyusur, dudu ngetokno jubang. Itu sanggon-gon penak terus diuruk awu ngoten wis beres terus bisa mlebu masuk keramikan mboten kerasa mesti pengen metu gitu nggih. Nah karena kula jenengan ublek utek titik-titik lakone sing diublek mulai titik omah ning pasar ning sawah mulai pindah dari satu tempat ke tempat lain iku urusane pindah urusan dunia mawon niku mengke dikon mlebu teng arena ketuhanan mboten kerasa. Kulirane delok TV niku lha delok TV niku sing ana dengkrem suwi niku betah. Gitu iki dijak wiridan ngene kira-kira sak jam sing keju sing gringgingen sing. Lagi ngoten. Saestu ngoten niku. Padha-padha nuwun sewu ngetuprus ya tenan ngaji niku lagi sami dan ngetuprus ngomong lawan. Niku niku rekaman rong kaset niku kudu rapat tak kuat. Padahal jagongan teng prapatan ngoten niku ambek ndodok ing pinggir bu akeh nyamuke plak-plak ngomong alur ngidul yo metu terus mulai jam 8 sampai jam 2 niku lho gak kerasa kesel. Mergo napa? Mergo pancen alam iku lho pancen alam kotor, lek manggon ning kotor-kotor niku krasan. Lah sing jenenge ibadah niku diangkat mau masuk ke alam yang suci. Lah kuwi ngene kotor dilebokno teng suci-suci. Terus ora krasan. Kulirane niku logikane niku logika sederhana. Mikir niki siji tambah siji loro, loro tambah loro telu. Loro tambah loro papat. Lah kok niki terus dijak ngitung loro pangkat loro ditambah loro pangkat papat. Walah ruwet, megah mikir. Niku sesuai karena kebiasaan-kebiasaan. Kangge ngilangi ngeten niki yo panggah balik. Balik nopo, balik mulai awal. Harus ada usaha untuk pemutusan kebiasaan. Mulane antara kafir dan Islam itu hanya dipisah dengan syahadat. Supaya lalu syahadat nopo. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mergo nopo niku sajane pemutusan hubungan.
Nalika kula panjenengan seneng dunia, seneng pondok, seneng niki lek jaman gambaran jahiliyah nyembah brahala iko brahala iko brahala. Mengko sakniki brahala wis ora enek. Brahalane ganti duit. Iki kok atung sing disembah duit, sing disembah iki, sing disembah iki. Lha niku tika ngamuni la ilaha illallah ora ana pangeran liyane Allah. Iku pemutusan ngoten niku. Lagi hangat. Lho nek sing kulinane ngrokokne kon ninggal rokok angel ora karuan. Kulino witing tresna jalaran sangka kulino. Lah dia mutus pakulinan iki wae lho nggih. Niku kudu enten teori penyapihan. Nggih, nguzlah tafakur terus nempokne teori-teori niki wae termasuk napa? Enten kahanan dunia, enten syahwat niki kudu disapih kabeh. Sama tinggali aktivitas ibadah sedoyo itu nyapai kebiasaan. Jadi kan, boten gadah wudu, boten gadah wudu. Jauh ni, coro biasane nak teng toko, nopo ngadep dagangan teng pasar, kalau gak duwe wudu ni, ngekai susu macam-macam aku tuh senggal-senggal nanti bawa. Mengkolek wudu, niku terus peti batal. Niku lak terus kaya enten batas. Mugi lek sampe nyenggol dudu mahrame batal. Lha, jane lek soal wudu niku mayar kok nggih namung ngoten iki tok niku. Tapi efek saking wudu niki enten ngoten niku lha terus dadi abot. Abot, mugi niku ngilangi kebiasaan. Ngilangi kebiasaan. Lah, wateke menungsa urip niku secara fisik ya mbek niku asor manggone teng lemah. Secara watak kesahwatan niki ya niku kaya kewan. Lha kok niki enten iman enten syahadat niki proses cara supaya menungso niku munggah derajat nek iso kaya malaikat lek perlu ngungkuli malaikat. Jenenge munggah niku mesti abot nggih. Munggah niku abot. Kesel. Mulane di istilahne Indonesia Sumatera enten mukab balun bisa hawati nyerimpet dalam hal aktivitas ibadah syahwat itu sakit nyerimpet nyerimpung sehingga saling melayu lancar keserimpung itu liur ngeten bawah jadi ya wis wiridan gue wedus latihannya serodok suwi tadi gue moro-moro bujuni nyanting demi santingnya sajadah ini selaran ini wiridan gak sida wiridan ya anda tetap kayak diku pun umum, pun umum. Diku manusia itu wajar-wajar sekali sebagai manusia. Tapi sebagai orang yang ingin mencapai tingkat yang lebih tinggi, maka dia harus punya keberanian dan tekad untuk meninggalkan itu semua. Jadi kan asing teng Jakarta, aku kudu gelem ninggal Blitar. Jadi kan asing teng Surabaya, aku kudu gelem ninggal Kediri. Lah mboten punya keberanian meninggalkan itu, ya terus sama namung lutek Blitar. Jadi wong belajar nata ati badhe usul dhateng Allah niku sing marah yabet mboten soal napa-napa, soal ninggal pengadatan, ninggal kebiasaan-kebiasaan. Kebiasaan-kebiasaan sing pun dilampahi menungso krana latihane cul cilik rata-rata menungso niku sing disawang niku donya. Gitu nggih. Kula jenengan iki lak nyawang niki lak nyawang wadak-wadak sing bangsa donya niki. Lek weteng lesu mangan, nelak ngombe. Nggih. Seluruh kelengkapan iki cara-cara lahir kan nggih dicak cukupi sing wadak-wadak niki. Terus dijak mikir sing serodok batin serodok jero ngoten niku dadi abot. Dadi abot. Mula lan jenengan purun ngangen-angen to bi. Ayatipun Allah Subhanahu wa taala bismillahirrahmanirrahim alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Terusira mboten mboten kok ngomongno sing bangsa adat langsung alladzina yu'minuna bil ghaibi
Dalikal kitabu utai mengkono-mengkono Alkitab Quran. Dalikal kitabu la raiba fi, tidak ada keraguan di dalam Al-Quran itu. Hudal lil mutaqin, Al-Quran itu petunjuk bagi orang yang bertakwa. Dan ternyata kriteria mutaqin itu siji kok dise dhewe. Siapa mutaqin? Allazina yu'minuna bil ghaibi. Orang-orang yang percaya, yakin kepada yang gaib. Niki ternyata napa? Sing jenenge iman, sing jenenge hukum, sing jenenge sedua ya niku gaib sedaya lho, nggih. Kan Musa langsung kula aturke. Hukum syariat itu gaib. Sing jenenge hukum niku gaib. Sampeyan kula tangleti haram niku rupane pripun? Halal itu rupanya pripun? Mboten kena didelok. Banyu sing colongan karo banyu sing gak colongan. Niku ya padha belinge. Tapi bagi wong sing percaya kalih gaib bahwa ini ada hukum haram di sini. Ada hukum haram di sini sehingga tangan ini mesti tertegak. Aja. Kok mau enak pemisah, lagi halal, lagi haram. Iku gaib. Lainnya enten tiang keyakinan keimanan ini dereng mantep. Pandangan-pandangan soal kegaiban-kegaiban itu dereng dimasuk noteng hitungan. Kok ujuk-ujuk mlebu lakoni sholat, niku mesti sholatnya gak iso khusus. Bagaimana yang menurut ini, orang mutakin itu yuk minu nabil waibi, baru yuk minu nabil waibi, baru waibi munas sholat. Mereka sholat itu lah dijelok wajah itu, menurut saya remeh. Kenapa remeh? Karena orang Jumbang gak berjanji. Kenapa tahu? Singkang-singkang itu kenapa tahu fungsinya? Lah kalau orang singkang-singkang macul kan benar, tiba-tiba ada no, gawean macul. Ya sholat yang mau singkang-singkang. Jadi dua tatanan wajar itu buatan yang kenapa-napa. Tapi karena di situ ada unsur gaib, ada unsur arena ketuhanan yang itu juga gaib, maka itu gak bisa dirasakan kecuali hati yang sudah mampu melihat, menerima kegaiban itu. Jadi yang marai wong ini bisa kafir buatan nopo dakwai Rasulullah ini kujanya buatan kok krono nopo-nopo krono hati ini ketutup dunia sehingga piyambake peteng buatan sakit delok padane petunjuk Rasulullah buatan sakit delok padane petunjuk Rasulullah seringnya ini ku padang kan buatan pilih-pilih seluruhnya ini dipadangi seringnya. Tapi kok enten wong gak percaya karo padange srengenge. Iku dudu kok srengenge sing macet dadi peteng mboten. Tapi piyambake sing wegah ninggalno kamar sing buntu niku. Kamar sing sumpek nek kon metu mangkel ana srengenge ora ngene. Ya peteng. Dikabari ana srengenge gak paham. Kaya lawa. Niku lek ana srengenge malah piyambake ndelik. Gila, tapi lek wayah peteng dhewe malah metu. Mulane kula panjenengan kudu berusaha iki. Islam niku ngangge teori syahadate niku, iki niku sajane kanggo memutus pepeteng-pepeteng sing ngaling-alinge ati. Keyakinan terhadap sesuatu yang wajar niku mesti menghalangi pemahaman terhadap sing gaib. Penake omong wong lek isih melek ga iso ngipi. Gitu. Kafe menjadikan ini mesti tak nate ngipi lah. Sakit sampean orang turu tapi ngipi. Betul sakit lah ya. Tapi uang saya ngipi apa yang dialami dalam impian itu kenyataan. Kenyataan di dalam impian. Kenyataan di dalam impian. Itu gak akan bisa dicapai kalau panjenengan pesih terikat oleh serba indera. Nah, kuping sik mengaruhi hati, meripat mengaruhi hati, pangroso kulit sik mengaruhi hati. Ini pun jenengan gak iso ngipi. Tapi lek wis turu, aktivitas mata sudah tidak masuk informasinya ke otak, ke hati. Aktivitas rasa pun boten masuk teng hati. Akhirnya hati ini los.
Nah, nalika los iku lek enten berita-berita gaib iku iso ditampa wujude wujud amsal-amsal. Wujud contoh-contoh mulane jur enek teori tafsir mimpi. Mulane apa? Alam kegaiban itu banyak hal yang oleh Allah Ta'ala juga dimisalkan seperti alam yang tidak gaib sing dialami manungsa, lek niku butuh diparingi Allah Ta'ala dhateng manungsa. Enen rumiyen enten seorang ulama dan ahli ya, bidang mimpi. Nabi sing ahli soal tafsir mimpi Nabi Yusuf ya. Ulama ini namanya Syekh Ibnu Sirin. Enten tiyang mimpi niku ngeten. Yang niku mimpi. Rumangsane piyambake niku pikantuk tugas ngecor. Ngecor niku napa nggih istilahe ngelak. Didi ngecor niku barang sing bolong-bolong dibuntoni. Nganggo cor. Napa sing dicor niku cangkeme wong Islam kalih perjine wong muslimah teng desane piyambake. Mimpi niku mimpi. Rumangsane piyambake niku nggawa cor-coran lalakan ngoten. Niku ora nek cangkem mangap terus dibuntoni. Kalau saya kira dipaster. Wong wedok-wedok niku nggih ngono perjine dibuntoni kabeh. Susah ta iki piye apa iki? Kesuwen dengan Syekh Ibnu Sirin. Terus kali Syekh Ibnu Sirin dipun jawab. Iki dilungkas bulan Ramadan. Masjid nggonmu lak sing tukang azan lak wis sedo. Nggih. Baik iki sing arep ditugasi wong-wong kon dadi muadzin awakmu. Napa to hubungane ngecor cangkem karo perji? Kok kalau jawabane Syekh Ibnu Sirin kuwi arep dadi tukang azan iki napa hubungane napa? Ternyata wong niku lek dadi tukang azan, kate azane teng bulan Ramadan azan subuh, niku lek cangkem sing asale mengko kabeh terus mingkem sakal gak gelem mangan lho. Perji-perji wong wedok sing asale ya iso dileboni malah buntu gak iso dileboni mergo wong e dipaksa kabeh. Lho ngoten iki lho, alam misale teng impen kali alam misale sing teng dunya niki mboten sami. Makanya Nabi nate dawuh menungso kuwi nalika urip kuwi padha tuwu, sok lek wis mati kuwi melek. Fa idza matu intafal. Lek wong mukmin mukmin wong urip kuwi wis do mati baru kuwi hakikate urip. Tapi nalika saiki ngene iki ngipi. Ngipi saiki sing dilakoni mek jengkang-jengking niku lak kaya napa sing remeh kan. Dadi bae iku bijin pengriku hakikate iso dadi pahala yang besar. Iso dadi swarga. Lah wong njure impen mung sekedar ulah, bungsu ning kenyataan ora dadi bojo. Niku lha nggih. Pegel ta. Alam gaib mimpi kali alam kenyataane wadah pergaulan lahir mboten sami. Dening dunya iki mung sekedar bismillahirrahmanirrahim. Lho ngoten pengrikone kok iso dadi sembarang kalih. Wani kula jenengan lek pun ngomong nek sing lintas alam lahir alam gaib ngeten iki mboten saged niku namung ditampa wadah nganggo barang sing indrawi tetep alat tangkape ati sing iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mugi kata perkawis sing ati iso nampa tapi akal pikiran panjang mboten paham niku kata. Nian sering tak susah, namun itu sering. Tapi digolai diurut jadi susah itu perkara apa? Nanti yang begini, nanti. Berarti ada wilayah-wilayah yang hati bisa menangkap, yang akal belum sakit menangkap. Ini lucu nolak antara nih hati kalah akal belum bareng. Nah, barang sing goib-goib niku daya tangkap sing dipakai ini ku hati. Lah hati sing iso nangkep siaran goib niku ya hati sing resik. Sama duwe radio, tapi nggon baterainya niku kotor ngoten. Niku ya sampean setel plak-plak-plak ora nyuara apa-apa. Hati niki mesti nek kena dinyetel
gelombang siaran saking Allah Subhanahu wa taala. Lah kok gak iso nampa mergo karsi. Nah, mula para nabi diturunke Allah, para ulama di munculnya Allah mewarisi para nabi niku sakjane menjadi penyiar-penyiar sing ngabarno alam gaib, alam gaib. Tepih perbedaane antarane kalih alam gaib kalih sing boten gaib. Contone lene wong duwit 10.000 bisa dakono 5.000. Niku tatanan wajar duwite kare 5.000. Tapi lek niku nganggo cara iman berita kegaiban sing diberitakne nabi melalui dawuhipun nabi, berita saking Allah melalui nabi sing diwahyani ing niku Al-Qur'an. Niku sakjane mboten kare 5.000, tapi malah dadi 55.000. Mergi Allah taala beritakan melalui Al-Qur'an, man jaa'a bil hasanati falahu asru amsalha. Sapa wonge sing teko nggawa sedekah siji iku dheweke duwe 10 lipatane. Dene iki lha mboten percaya napa nggih saged? Lha mboten percaya mboten saged. Kepercayaan sing jenenge iman niku sajane mboten terkait kali soal akal. Lah nek wong niku napa-napa kudu diakal dhisik, napa-napa kudu diakal dhisik, niku mungkin gak sida percaya teng Allah, ning akhirnya percaya karo akale. Lah akal niku isane pinter lek nampa data. Lah mau datane akal niku, datane wong urip niku sing maringi kabar Gusti Allah. Lagi bulat mawon dadi. Mula sing tepat, sing paling tepat kula panjenengan iki kudu olah hati. Iya supaya hati ini bener-bener iman, bener-bener yakin, sehingga kalau panjenengan duwe hati ini awas, ngertos awas ya, awas itu ya orang bijak. Enek halal ketoro, enek haram ketoro, enek perkara sing ora cocok karo gawe Allah ketoro. Dia pun nyangkut soal ini, mungkin ini namung diajar nih. Niki kudu dididik, pendidikan niku jane ngoten. Lah pendidikan sing kangge ngrasakno ngeten iki niku kudu latihan. Lah latihan niku kudu enten sing latih. Lah sing latih sinten nggih niku ulama sing bener-bener mewarisi para nabi. Jadi lek mboten enten ulama nggih repot. Dawuhipun Imam Ghazali malih, uang neng dunia niki, jadi sing butuh sing dibutuh niki ora akeh. Wong sing asli uang dunia niku namung butuh pangan, sandang, lan papan. Panganan niku sing jaga wong tani, sandangan niku sing nunggoni ahli tenun zaman biyen ya, tenun apa sakjane iki tekstil, panggonan iki sing ngurusi tukang gak bangun. Jadi neng dunia iki sak nek wong telu niku mun cukup. Enak wong tani sing tukang napa neguh panganan, nandur panganan. Enak wong nenun sing nggunakne napa ngurusi pakaian. Enten tukang sing ngurusi panggonan. Tapi itu kenyataan dereng. Napa sebabe? Sing tukang nunggoni panganan iku waret, tapi udah tur gak duwe omah. Sing nggone sandangan dhek nyandange ape-ape tapi lesu gak duwe omah. Sing dadi tukang bangun dhek iso gawe omah, iki sing iso duwe panggonan apik tapi dhek muda gak duwe panganan. Maka perlu penghubung ini, itulah yang namanya pedagang. Yang menghubungkan dari produksi sampai ke konsumsi. Jadi enten sing berjasa menghubungkan ini semua. Ana pabrik kok pabrik tok, orane sing gelem nyebarne hasil pabrik ini kuwi repot. Maka dunia hanya butuh petani, tukang gawe pambi, tukang gawe omah karo pedagang. Nah, ternyata papat iki sosok iki enten sing napa curang. Nggih.
Papat ini soal tersing curang. Mergo enak uang niku sing. Jadi ini randui kelambi, gak punya duit kelambi. Jadi orang duit dagangan, gak punya duit dagangan. Nah, perlu enten aturan, maka dibutuhkan yang nomor 5 jenenge pemerintah yang bisa memaksa dengan undang-undangnya. Jadi dunia ini enak lima ini kita mau cukup. Tapi ini kutira saya Imam Ghazali, pol-polannya pol, lima ini menjadi panitia pengurus tai. Enggak, ubat-ubat pokoknya polis. Mungkin akhirnya apa? Saya tukang jago sandangan, iku wau gelemeng ngecolo sandangan mergo ndeke melek pengen oleh panganan gitu. Begitu pula tukang sing bangun panggonan iku geleme nukang ning omahe wong mergo pengen oleh panganan. Terus sampai ada pemerintahan, pedagang sedoyo niku milih pol-polane pol ben perkara ngurusi calon bayi. Ino urip dadi. Maka terus Imam Ghazali perlu ada nabi, perlu ada ulama yang bisa mengangkat derajat kelima-limanya ini untuk ngego supaya aktivitas yang mereka lakukan itu bisa naik derajat semua untuk arena ibadah menuju jumatul Allah Subhanahu wa taala. Ini perlu nenek nabi, perlu nenek ulama, mergo iki akan mengabarkan barang sing gaib-gaib. Sing iso ngunggahno rego supaya aktivitasnya orang yang sekedar jadi tai tapi bener-bener bisa jadi mazra'atul akhirah, bisa jadi lahan yang panen hakiki, panen sampai ke akhirat. Jadi itu saya ngabari si internet buatan liwat nabi, nabi ini pun buatan yang tergantung para ulama. Nah, ulama edwi ini soal-soal itu jadi nyeleweng yang ngabarnya seorang bener, yang ngabarnya seorang jujur. Nah, ulama itu jadi tugasnya nuturi sing wau, gansal wau. Piye jadi pejabat sing apik munggu Allah, piye jadi petani sing apik munggu Allah, piye jadi pedagang sing apik munggu Allah, piye jadi tukang sing apik munggu Allah. Piye jadi itu sing ngabarno nabi, sing ngabarno ulama. Tapi ulama dhewe niku sok kelalen. Perlu enten sing nomor 7 yaiku wali mursyid. Wali sing tukang bimbing rohanine menungso supaya piyambak niku iso diati sing padhang. Nggih, senajan dheweke petani, senajan dheweke tukang bangun, senajan dheweke niku namung dadi penjahit tukang ngurusi sandangan, senajan dheweke iku pedagang, senajan dheweke pejabat, senajan dheweke ulama, kabeh iki iso dirangkum kabeh nampa rahmati Allah Subhanahu wa taala. Mana wonten surat Kahfi dipundhawaken bama yudlil falan tajidalahu waliyam mursyida. Sapa sing Allah taala wis ngresakno kesasar ngoten. Niku wis ora bakal awakmu iso nemokno wali mursyid kang wong sing kesasar kuwi. Niki ungkapan kualik sakjane. Sakjane wong sing ora duwe pembimbing rohani iku mesti arah-arah sing dilakoni kerohaniane iku mesti nyasar. Lali. Nyasar wong cita-citane jere pengen mulya ning nyatane mung perkara dadi pengurus. Lah iya dadi kwalik to ino langsung arusnya berbalik. Lah nek duwe wali mursyid iku saged ngelingne. Boten ngoten, Pak. Jenengan niku lek kelangan duit ini buat ini langung itu sisi sodakoh ini kok ini oleh ganjaran itu yang kaget terus ngelenggono akhirnya urip ini jadi padang sampai urip siksa ini dilakon ini saja ini namun sekedar aktivitas teng sawah dari final final yang binjing lampun panen teng akhirat nah ini goet ini goet. Jadi lek donya isine wong pitu niki kok iso nglungguhi panggonane dewi-dewi. Niki di samping donyane tentrem enak, kabeh dadi mulya. Kabeh dadi mulya. Ulamae gelem mulai. Pejabate gelem adil. Pedagange jujur-jujur, ora ngentritahan. Petanine nggih tenanan, ora lumo, ora rasa-rasen. Semua lahan bisa tertanami. Sing tukang bangun omah yang ngoten ikhlas niate lan nyambut gawe krana ibadah. Sing tukang jahit niate ora mung sekedar gawe modho pakaian tapi niate nutupi aurate wong akeh.
satu rusa ini ternyata seluruh aktivitas ini bisa jadi apa? Arena lahan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah rasa ibadah niku zaid bentuk wajah ke macul, bentuk wajah ke teng kantor, bentuk wajah ke teng pasar, bentuk wajah ke nyekel pasrah, nyekel tata, bentuk wajah ke dakwah, bentuk wajah ke sorno-rno, tapi nilai rohayane niku napa? Ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Setuju niki saged tepi nggih lek masing-masing purun merenung, masing-masing gadah iman, masing-masing gadah keyakinan lek urip iki bakale ana akhirat, urip iki diuripne Allah Subhanahu wa taala. Jadi jenengan mirengake hadis Rasulullah lek sing nyangkut soal akhlak pergaulan mengke lek gandengan ngeten. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Loh apa tau hubungannya? Sapa wonge sing iman marang Allah, iman marang dino akhir, mongko dheweke kudu ngormati tanggane. Napa tau hubungannya? Ngormati tangga karo iman. Ternyata napa? Aktivitas yang jenenge ngormati tangga niku mboten sekedar mung krana soal tanggane, tapi di situ terkait penyebaran rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Lah jenengan namung nyawang wajake wong sing sampean tulung, ya gak sida nulung, wong sing ditulungi wong ora iso bales. Sing saged bales Allah Subhanahu wa taala lho. Iman dateng Allah Subhanahu wa taala. Lah kuwi walase Allah niku teng akhirat. Lah berarti iman dateng dina akhir. Mulane lek enten sing ngaku dadi wong mukmin, ngaku dadi wong muslim, tapi kok dereng saged punya aktivitas yang manfaat di tengah-tengah kehidupan, maka itu Islamnya belum sempurna, imannya belum sempurna. Sampai kanjeng Nabi dawakan akmalul mukminina imanan ahsanuhum khuluqa. Sempurnane wong mukmin sing iman tenan, sing sempurna kuwi yaiku wong mukmin sing paling bagus akhlake. Jadi lah enten yang ngaku ngalim, ngaku khusyuk, ngaku roh iso muka syafaat, pilih aktivitas lahirnya nyata niku madzoroti, niku perlu dicurigai. Mesti enten sing salah. Dia ngaku ne santri, ibadah gedhu, tapi karo tangga ora rukun, niku mesti enten sing ora beres. Nabi Nabi lek ngukur khairun nas anfa'uhum linnas. Api-api yang menungso, itu menungso yang manfaatkan bu menungso liane. Bisa juga ni jelas jadi, mungkin jelas tak okay. Mungkin jelas. Bila aktivitas yang kita enak mengwajak hubungan pergaulan tentunya ini, ternyata itu masuk dalam penilaian total kehidupan yang menungso. Mulanya bijinya dan hisap, bijinya dan hisap. Dan terus kalau Allah Ta'ala jauh wonten ing hadis kudsi, ana fi aunil abdi madamal abdi fi auni akhi. Insun Allah kuwi selalu arep bantu nulungi kawula selama kawula kumang ya gelem tulung tinulung karo kancane karo dhewe. Dene kita sepele-sepele ngoten niku nek mboten ditafakuri mboten teko. Nah, ajeng budal tadi wong apik niku pancen penghalange kathah. Ajeng budal dadi wong apik niku ya, penghalange kathah kadang-kadang asale rasa-rasane salat gitu. Kalau saiki ya tuku kopiah, tuku sarung, tuku padasan gitu. Ambek kancane sing ben anu ngelokne. Kancane alah saiki seminggu padasan. Saiki wis gelem minggu apa tasbih. Wah alim rek saiki. Dulu tadi ya terus kadang-kadang sok ngelopro gak sido neh. Nglakoni elek ora isin, ning nglakoni apik malah isin. Lha pikirane pun ku alek. Karena apa? Kesuwen lah peteng. Mripat lek kesuwen lah peteng ngoten niku. Delok barang padang blereng. Iya nggih. Delok barang padang blereng. Wong kulinane kulino maksiat niku dicakok ati ku abot alot. Niki sedaya sakitnya nek kula panjenengan urun bener-bener gadah tekad.
Jadi pengawasan sing sampun-sampun mulai awal ngantos niki, niki jane sedaya arep namung setunggal. Monggo sareng-sareng menghadapkan hati nurani kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek hati nurani niku pun masuk teng Allah, maka seluruh aktivitas wadah sing itu yang pun diatur Allah itu semua akan bernilai, semua untuk mendorong kita nenggono lungguh dadi kawulane Allah Subhanahu wa taala. Siapapun dia, apapun dia, dimanapun dia, semua ini akan terangkum menjadi satu, masuk dalam kesatuan nama Nabi rahmati Allah Subhanahu wa taala. Lek saged dipahami ngeten nggih. Insyaallah jane yen mboten niku bae nek gegeran ora cocok kono karo kene. Mun perkara beda perbedaan sepele-sepele wae. Wong menungsa ning nyanyi kudu beda, tapi sakjane kudu padha. Kudu beda ning sakjane kudu padha lah. Untuk madakno niku ya kudu padha madhepe. Dene sing sita madhep ngalor, sita madhep kidul, lho kesimpulan ya mesti beda. Lah tauhid, syahadat, Islam niki sakjane napa? Mengajak orang supaya menghadap kepada Allah menurut potensine, posisine dhewe. Jadi ini satu kesatuan. Lah sing kata-kata penganggap selama niki ngoten niki. Niku kaya-kaya niku terpecah-pecah. Lek wong niku dadi kiai mesti akhirat, lek wong kudu dadi pengusaha mesti dunya. Lek wong mondok niku mesti swarga, lek wong sekolah sing ora mondok niku neraka lho. Ngoten niku lak terus akhirnya terus terpecah-pecah. Padahal kedua-duanya sama-sama punya beban kewajiban sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah dipun paringi pitulung dening Allah, saged saestu-estu madhep sowan sebu wonten ngersanipun Allah wonten ing pundi panggenan. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu anhu wa baraka ala sahabati Rasulillah ya asma'ina alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah fi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallim lana fi dunya wal akhirah, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.